Ora. Gendong. Nggih. Pipis, Bu. Oh nggih. Oh alah. Mbok de mbahmu. Oh nggih. Rada gaul sithik tante. Dipatrapne nek manggone desa kok ya tante. Yo, lho. Wedi, Mas. Yo mi urung metu. Urung metu. Wah, ndek iki tak peksa malah galer kabeh. Sapa? Mbok Desri. Mbok Desri. Betul. Ngapunten. Nah, plerok ana, Bu. Pleroki. Oh, alah Sri. Wah, Pak Gimin matur nuwun. Nggih. Nyapa kok salaman, Mas? Iki lak Mas Gimin. Mas Gimin iki sing ndek bengi duwe gawe. Oh, alah. Ya iki bocah. Sing ndek bengi kuwi. Heeh. Sing saiki bae. Bae. Oh. Ning mbok ragate sapa? Ya mesti urunan to, Mas. Ya. Lah mula kuwi wong aku ya gak eruh. Lah apa sampean melu urun apa piye? Ya genah no. Malah njaluk bayar ngono kok. Lah kuwi lak rejeki. Tak pira, Lek? Mangkono iku tresnaku sapa wae tan bisa nentremke ngati tutuping netraku oplo yo wis pinati ing sajroning kalbu
campur sari tenanan ya, Mas. Wah, kandhane ya. Oh, bocah nek pas nyanyi maune langgam terus dangdutne kaya ning gone wong ewuh ya, Mas ya. Oh. Mas Gimin. Kaya ning gone wong digawe. Mas Gimin. Lah jenengan napa mboten kleru, Mas? Lah penyanyi stres jenengan tangkap. Lah kok Mas tak kandhani. Lah genah ngerti nek iki duwe gawe kok. Mas, sampean asline jenenge sapa, Mas? Hah? Asline asmane sinten? Jenenge asline sapa? Sik kok aku tak mikir. Alah mikire kesuwen. Jenengku ki Dublajaya. Oh, Dublajaya. Lah kene kowe tak jak omongan karo wong stres kok gelem. Berarti sampean ya stres. Nah. Oh dadi ki wong stres karo wong stres. Nah, dadi Pak Giman kuwi. Oh, dadi Pak Giman ki termasuk klebune wong ya ora stres. Pak Giman kuwi no pengen ngerti wong stres. Dadi mbok ragat pira dikeki? Atur nuwun. Wah, 5 juta kok gue bayar wong stres. Ra apa-apa, ning kan iso guyu, Mas. Nah, ya wis taun ya, Mas. Kok ngerti sampean? Wah, melu urun sajake. Roh, lah ke maklare kok. Mangkono iki tresnaku. Apa wae kan bisa ngerti tutuping netraku. Wis pinanti eksakune kalbu. Sak menika sampun Kang Mas. Atur nuwun. Dipun lajeng ngrencange. Nggih. Sawanipun Gendok Ayu Rini Kusuma Wardani. Kusuma sabdaning rum hadining rat, Mas. Kusuma sabdaning run hadining ratan. Rum ora run. Rum hadining ratan. Dadi anake Mbah Hadi leh gawe ning pinggir ratan. Mas. Saiki ora hadining ratan, Mas. Piye? Hadining kebon. Oh, gogol. Ndek bengi ning ratan saiki hadi ning kebon. Atur nuwun, sawanipun Gendok Ayu Rini. Sami. Ingkang samijil saking Magetan samenika mapanipun wonten Solo.